Kula nuwun. Wah. Bu ngrompot, Bu. Nggih, Pakan napa mendo? mendo. Pedukuhan Potronalan. Kelurahane Banjaraya Kalibawang nggih. Oh, mriki sing kondang penghasil durian nggih mriki. Nggih, nggih. Oh. Ning sakniki eleke nyodo mendet saking adoh niku, mboten asli saking mriki. Nggih, nun sewu. Pengen derek jalan-jalan. Nggih. Nun sewu nggih. Dinampun lho. Kula bantul. Betul. Kasihan. Semangat, Mbah. Semangat toh. Pak, tak nyuwun pamit. Siang. Nggih. Bu. Kula nuwun. Wah. Bu ngrompot, Bu. Nggih, Pakan napa mendo? mendo. Kak pinten jumlahe? 3. 3. Nangkuni, Pak. Kula bantul, Bu. Nantul badhe. Dolan-dolan, Bu. Oh, Damel video kahanan desa. oh. Nggih, Nggih, nun sewu nggih, Bu. nggih. Mbah. Nun sewu. Sehat, Mbah. Sehat. Iki nggih obong-obong. Nggih pawon. Pun kae jam pinten? Oh, iki desane jenenge napa? Iki Nggih. Potronalan. Pedukuhan Potronalan. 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 Pedukuhan Potronalan. Kelurahane Banjaraya. Banjaraya Kalibawang nggih. Ini mepet Kali Progo berarti mriki. Oh, kata mriku. Terus tebe. Berarti mriku kata Oh, terus kata omah. sehat. Kulo tak parang jalan-jalan mriki nggih. Nggih. Jangan budi. Nggih. Bu nun sewu nggih, Bu nggih. Nggih. Pados napa? Mboten pados napa-napa, mung pengen dolan-dolan turut desa mawon. Oh, Kali ndamel video. oh, ngoten. Kahanane kan tesi asri, kathah wit pitan, Oh, kathah duren nggih. nggih, ning dereng medal mboten sekentet telas. Oh, sasi napa biasane? Niki setane. Ya, wonten sing kembang malih nggih, mboten bareng. Oh, wingi elek nggih. Ya, awon niki mboten sami medal. Oh. Kulo jane pun radi dangu pengen mlebu mriki wong kete desane adem banget tuh mriki. Ah, niki nembe kelakon alhamdulillah. Nggih. Bantal jangan budi bantal. Kulo kasihan, Sehat. kasihan. Wong caket jane nek nganu nggih paling yo 40 menit lah pun dugi. Oh, mriki sing kondang penghasil durian nggih mriki. Nggih, nggih. Nggih. Oh. Ning sakniki eleke nyodo mendet saking adoh niku, mboten asli saking mriki. Adohe berarti sik sadian. Luar daerah ngoten lho. Oh, sing sadian nang pinggir margi niku. Nggih. Sok mendet saking Jawi. Nggih, mendet teng Candi Mulya ngendi. Oh, ngaten nggih. Nek iki men kathah wit duren. Biasanya mriki jenisnya durian apa mawon? Ah, mboten genah men teko durene nek sing apik nggih. Sing utuh nggih apik enak men ngoten.
Menora yang ngoten cuman. Nggih asline wingi mungal dolen menora kan tandure mbah-mbah mboten lenanem ki mbah. Oh, warisan nggih. Nggih, nggih. Mriko nek jalan-jalan minggah. Nggih, mangke duka mriko napa mangke nderek Nun Sewu lah. Tak nderek jalan-jalan. Nggih niku wonten bapake kok sekti Oh, nggih. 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 Tak mrikorin nggih, Mbah. Nggih. Nun Sewu nggih. Nggih. Nyamuk, Mas. Mboten apa. Adem banget ya, Pak. Nun, Pak. Damel bataku. Nggih. Pesenan apa? Nggih, tekon damel ini iki, Pak. Oh, teko damel. Nggih. Lah nyade? Nggih. Nek wonten wong butuh. Nggih, Nun Sewu. Nggih. Pengen derek jalan-jalan. Nggih. Sedinten saged damel pinten? Iki paling ya 150 opo pinten. Oh. Lek nyade setunggale? Niku kula ping 2300. Umumnya sak monten apa? Mboten. Lah biasane Nggih, wonten ping 17, wonten ping 26. iki katanya semennya padet ya, Pak. Nggih. Nggih ngeten iki, Mas. Nggih dagangan kok. Oh, ini jenengan. Iki desane asri banget ya, Pak. Nen? Desane asri. Jalan asli berarti, Mas? Kulo, Nggih. kulo Bantul, Pak. Oh, Kasihan. kasihan. Kulo jane pun kepikiran pengen mlebu desa mriki. Soalnya mlebune kan ketok asri banget, adem ngono. Nggih pun tak derek jalan-jalan den. Nggih, nggih. Ini wonten dalan putere mboten? Wonten dugi mbranan di Sopding gitu. Pak nggih. Nggih, nggih. Sing ngapunten nggih. Kula sing ngapunten ganggu jenengan. Nggih.
Pak, nuwun. Dari langkung nggih. Gawe video. Oh, nggih, monggo. Nuwun sewu. Ini tembusnya pundi nggih? Ada yang kemudian. Saged miyos pundi mergine? Niki kok niki Pertigaan iki. nggih pertigaan iki bab mriki terus mriko ngalih kula. Oh, pun Kanggo cukup. mriki niki napa senes. Ora mbek pundi jajal dajung mbek pundi. Pripun? Dajung mbek pundi. Mbek pundi dajung mawon. Dacungi mawon. Nggih, mbek pundi kira-kira. Mriki kiri-kiri. Ngiri-ngiri Pak Giar. Pak Giar, aku iki kok medal ngiri-ngiri Mas Cepak nang Jujuk. Mboten men karo Saya sakit kok. Niki modal sing penak. Kok dalan ngiri niki terus mriko niku pager terus mriko niku pager dalan gedhe kok ngene. nggih nggih. Pak Giar. Nuwun sewu nggih. Jenengan pundi to? Kula Bantul. Betul. Kasihan. Nek desane asri banget. Sejuk ngoten lho cara kula. Oh. Ben tak damel videone. Niki kok mriko bablas ngilen. Oh nggih. Kepengen malah panggih. Nggih nggih. Yo nggih. wonten omah niku. Omah ngene. Nggih, celak ngeten iki. Napa? Gerajen ngeten. Oh, iki. gerajen, nggih. Gerajen niku bablas kok ngidul malah panggih. Oh nggih. Kok tangkel sengriku niku pagian mbek pundi nggih badaku lah Nggih. panggih. Nggih nggih. Celak kok ngono. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Pak, moga-moga Pak, moga Mas. Nggih.
Ah. Bah, Nggih. pun iki pun muter-muter. Nggih. Aduh Napane? tekan kuburan jebule. Nanti kalau nasi kira jadi pergi aku. Nggih, Kira. nggih. Nek jantung wono malih no. Nggih, sikut malih. Elok jenengan. Menapa? Yuswane pinten? Nggih, tidak kang salah. Ampuh. Putune pun pinten? Tune Putune. 3. Jenengan yuswane pinten, Mbah? Lho, 8 dosa enten? 7 bulan ya pun yo. yo lahiran 50 nih Pak. Lahiran 50. Saya sangat. Nggih. 50 niku 50 berarti 75 nggih. Di rumah itu. 76. Elok, Mbah. Kalau pindah nggih piantun sepuh niku lek napa dadak ngrumput nih Bang Gogok, Mas. Hah? Goleki kayu ngoten. Nih Bang Gogok, Mas. Nggih. Itu sih kan. Nek gogok niku malah Man. namung kesel e. Nggih. Tuk sak bubuk ya kesel, gogok ya kesel. Nek mlaku-mlaku malah mboten. Tinggo obah nggih. Nggih. Sehat. Senane nggih Ini niku mah gerak. mboten gerak awake niku. Nek mboten digerakke malah capek-capek. Dalam jenengan sing ngadap niku wau. Nika ngandhap nika sak ngisor kuburan. Lah nggih. Ilan kuburan. Pas pertigaan niku berarti sik kanan Nggih. nggih. Ngilen. Mriko ngilen. Ngen kuburan kok wau ngilen. Oh. Dene lak niki wau ngidul. Nggih. Ini lem iki. Niki nggih ngilen. Saking kelan jenengan wau. Nggih. Sampai ngeten. Sak wetan musala kula. Ben musala. Piantun mriki remen nyapu napa? Nggih. Kakak sing Atas sing sik. Nggih nganu carane nggih, Dok. Sing nem-nem tesih sok nyapu. Nggih kegiatan nek wonten sing kegiatan apa niku nyampar-nyampari. Kulo niku seneng nek liwat wau tenggen papringan niku kan dalane resik to. Niku niku. Nggih. Bar disapu. Seneng kulo. Papuran kidul niku napa? Nggih. Ini papane juga. Niki wau teng mriki nggih kathah sing bar disapu. Dalan-dalan sing kampung-kampung niki nyenengke. Seneng nek nonton resik. Nggih. Ora kudu mewah, Nggih. penting resik. Pentene sik. Nggih ngoten niku to, Pak. Ya nggih. Sing penting resik. Kan padang napa-napa ketok. Arep tandang gawe ya ora rasa-rasen to. Asmane Mbah sinten kula jenengan? Kula Nggih. asma lengkap Mboten undangan mawon. Pak Sukroni. Pak Sukroni. Nggih. Mbah Sukroni. Nek niki Pak Giat sing Batako niku. Pak Dukuh. Tukian. Pak Tugiat. Semangat, Mbah. Semangat. Semangat toh. Nek langkung mawon. Nggih. Oh, niki sarep jam 11 Tak nyuwun pamit, matur nuwun nggih. Pun diparingi nggon nggo lingguh wong asuh. Ini mung dianggurke. Nggih mboten napa-napa. Sehat nggih, Mbah.
bareng-bareng. Dina mawon nggih. Nggih. Napa? Dina. Oh, nggih, kedahipun ngaten niku, Mbah. Nuwun-nuwun. Pak, tak nyuwun pamit. Oh, nggih. Siang. Nggih. Bu, Nggih. matur nuwun. Nggih, Pak, dereng matur nuwun. kudur nggih. Nggih, matur nuwun lho, Pak. Bareng-bareng. Nggih.